pagi, selamat berhari Minggu. Ini kita goes lagi untuk jalurnya, jalur jalan raya. Ini kita goes ke utara. Pokoknya manut sing neng ngarep. Ya Mas Odi, Mas Aris, bakuli bensin. Melu nderek suhu. Nih, wis neng ngarep wis kae. Mas Irfai suhune lawu. Wis pokoke sing penting ora nuntun. Saat tibane kempol. Wis ngono ae iki. Yo. Tanjakan kuburan Cina. Jakal. Jakal KM 19. Yo. Nek sing video barang kae. Yo, ayo video kae. Kawan kae suhu. Yo, kita kondang tadi. Kita tadi. Salib bis kuning. Suhunya eplek wae yo. Suhu Aris Rujito karo Mas Odi. Sahdu lur. Oh, Jojo. Sing duwe ngon-ngon sapi wedhus iso dirit nembung sing duwe. Sadu, tapi sayang ini gunungnya kemulan, ra ketok. Biasanya nang ngene iki wis ketok njongos si Merapi, tapi pagi ini dia malu, masih berselimut mendung. Jos lur, lur, artis lur, tot keneh lur. Monticello owner Indonesia lur, iki lur suhune Monticello. Anggong sih lur, anggong. Berarti peksa ngepiti lur, sate tae wae. Ngerti ngarep tanjakan ya leren. Odi, Mas Wai, Mas Aris, sesepuhe, sepuh, goes, wah. Mbah Jio, Warjio.